Maka sekali lagi mudah-mudahan acara semacam ini mampu mempertebal keimanan kita. Karena iman ini pokok, ukurannya menungso niku mergo imane yang ditentukan oleh Allah. Selamat gae manusia itu termasuk celaka atau beja itu tergantung keimanannya pada waktu akhir hayatnya. Bukankah kita turun ke dunia, diturunkan ke dunia ini dengan janji iman? Ketika dulu masih di alam rahim, kita dijanji sama Allah, alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Tuhan kalian? Sanggup menyaksikan tentang ketauhidan? Waktu itu kita menyanggupinya. Qalu bala syahidna, siap ya Allah, kami sanggup bersaksi la ilaha illallah. Makanya begitu bayi itu lahir, dalam aturan agama kan langsung disuruh mengenalkan tauhid. Sebelum anak itu kenal matematika, sebelum anak itu kenal IPA, belum kenal bahasa Inggris, yang pertama dia kenal adalah Allah itu Tuhannya. Begitu lahir, ya ada nih kubeng tangan, komati kubeng jiwa, bacakan ayat-ayat Al-Quran, tiupkan ke ubun-ubunnya. Biar keimanan itu tertancap menjadi karakternya. Kalau iman sudah melembaga menjadi jiwanya, maka iman akan menjadi energi yang menggerakkan seluruh potensinya sebagai manusia. Mata memandang dengan pandangan iman, tangan bergerak dengan gerakan-gerakan iman, kaki melangkah dengan langkah-langkah keimanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, iku kudu diwiwiti mulai saya nunjuk kandungan, Bu. Artinya ketika anak masih dalam kandungan, orang tuanya kudu tirakat, kudu riyadhah. Kenapa anak zaman dulu akhlaknya api-api? Mergo anak zaman biyen ku karo wong tuane ditirakati, karo wong tuane dipasani. Bu, yen jenengan nalika hamil ngoten niku kalih bojone jenengan dipasani napa mboten? Mboten, ya gak apa-apa. Dadi pasani ya gak apa-apa. Wayah lahir bayine ya tetep metu. Tapi tadi ini ya sanggur urep, contohnya yang halo bro, gak apa-apa. Uang itu ternyata kalah karo ayam babon. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngertos ayam babon ya? Ayam babon niku Bu, lek mari ngendok, plunyung ndoke metu, kok mesti menoleh memburi. Loh, sama gak tau niteni. Loh, sekali-kali mengadakan riset, penelitian dalam dunia perbabonan, ayam babon itu kapan mari ngendok lunyu mesti noleh memburi. Didelok bareng noleh memburi kaget dene, lah anakku kok bunder, aku duwe suwiwi anakku kok gak ono suwiwine, aku duwe ceker anakku kok gak ono cekere, aku duwe cucu anakku kok gak ono cucuke. Maren lah ini kaget ya begitu nyawang anaknya, mula langsung ngomong kok gak cocok, kok gak cocok. Makanya babon itu terus duwe ikrar, duwe sumpah, duwe janji, anakku kudu iso kaya aku duwe cucu, anakku kudu ana cucuke, aku duwe mripat, anakku kudu ana mripate, aku duwe kuping, anakku kudu duwe kuping, aku duwe suwiwi, anakku yo kudu ana suwiwine, aku duwe sikil, anakku kudu duwe sikil. Saking kepingine ngoten niku rialat, riyadhah, tirakat, madhep mantep nyang Allah. Maca japa mantra si babon. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul angrama lillahi ta'ala. Anggremku wong kepingin anaknya apik. Mula ketika anggrem babon iku riyadhah, poso. Mangane mek titi nggih napa nggih? Anggrem kok mangane titi nggih mboten mudhan-mudhun king petarangan. Topo niku meneng ning petarangan, jarang mudhun. Mangane kok titi, ya ora butuh rabenan. Anggrem kok. Halo. Halo. Babon kok anggreme bener pinter.
ndoke niku buntas netes kabeh. Anake yo burus-burus ngoten apik-apik. Ibu-ibu semanten ugi nalika jenengan angkrem, hamil. Lha kok jenengan purun riyadhah, purun tirakat. Insyaallah mangke putra-putrine lak burus-burus akhlake sae-sae. Wih, babon wayahe anggrem kok bento. Wong anggrem nang medun kok petarangan. Wayah anggrem nang mangan. Wong babon anggrem kok golek lanangan. Anggrem kok rabenan. Ndoke engko mesti bungker. Opyor nggih. Mergo bento nalika anggrem mula ndoke padha kopyor. Dadi lek ana ndok kok nganti kopyor iku sing bento babon. Ana anak kok nganti akhlake kopyor iku sing bento